Kembali tim Jimat punya cerita. Cerita ini dikirimkan oleh Suharto di Bubulan Bojonegoro dengan judul Ditanggap Demit. Sebut wae jenengku Suharto. Aku diceritani simbahku yen buyutku salah sijining dalang ing Kabupaten Bojonegoro nate ngalami kedadian nganeh-nganeh. Sebut wae jenenge dalang iki Dalang Sumardi. Pancen udakara crita iki kawiwitan ing taun 1970-an. Nalika iku mbah buyutku Dalang Sumardi pancen durung kondhang kaloka. Lelakon iki nyedhaki wulan sura. Dina kuwi nampa tamu priyayi putri sing ayu lan wong lanang. Putri ayu iku gelungan ngagem kebayak lan jaritan karo gendong batik tekane sajak tumengko pangawak brojo. Mbahku Sumardi gita-gita enggal manembromo tamune kuwi sing lanang wadon cacahe loro. Ujaring tamu, kula saking Pekalongan niat kula ajeng wayangan binjang sura ngajeng niki ngepasi malam Jemah Kliwon, Mbah. Ature tamu kuwi sakwise lungguh. Oh, inggih Nak. Manggene wonten pundi? Nggih wonten griya kula, Mbah. Sing cedhake gedung kosong nika lho. Lah tanggapaning jenengan pinten? Kula betah panjenengan kemawon kalih bekta pesinden, tukang kendang lan tukang gender. Panjalukane wong kuwi. Ki Sumardi nyebutake tanggapan jaman kuwi lagi 500.000. Wong loro kuwi pancen nyanggupi lan menehi panjer 100.000. Duit diparingake marang Ki Sumardi lan ditampa kanthi renaning ati. Wanita lan wong lanang iku ngelingake meneh dina tanggapan Jemah Kliwon sasi sura. Ditakoni asmaning sapa, wanita iku ora ngaku, mung jenenge Bulanjar lan sing lanang Pak Lanjar. Banjur Ki Sumardi nyatet dina sing dipesen, banjur tamune wong loro kuwi enggal-enggal pamitan mulih. Sasi sura dina Kemis wagi Ki Sumardi budal saka daleme. Ki Sumardi ngajak garwane sing pancen dadi pesinden, pengendange Pak Jito lan pengendere Pak Wirya. Wong papat budal tumuju ing papan tanggapan sing wis diwenehke alamate winginane. Tekan kono wis jam 4 sore. Dijujuk sak ngarepe gedung kosong kuwi mau, utawa omah gedhe sing magrong-magrong ora ana sing ngenggoni. Banjur Ki Sumardi takon wong-wong sing nglumpuk ing papan kuwi, ditakoni ngendi sing ana wong duwe gawe lan nanggap wayang. Wong-wong mangsuli ora ngerti. Salah siji wong ning kono duwe pangira yen Dalang Ki Sumardi teka ing papan sing kliru. Wong kuwi nuduhake yen papan kono kuwi ya kuwi papan sing wingit utawa sing medeni wong. Papane banjur didohake notok banjur menggok ngiwa arahe mengidul. Temenan Ki Sumardi karo rombongan golek alamat sing diwenehake dening wong kuwi langsung balik arah tekan papan sing dituju wis jam 7 bengi.
Digoleki lan takon wong-wong ing kampung kono kabeh padha mlungu. Wengi kuwi pancen ora ana wong nanggap wayang. Judeg Ki Sumardi banjur mulih meneh menyang desa. Dekne bingung. Sakjroning bingung kuwi Ki Sumardi duwe pikiran. Mestine yen ana wong arep duwe gawe gedhen mesti njaluk izin polisi. Pak Sumardi nekat nekaning Polres lan Polsek ing kono sing mapan sak kiduling dalan. Ing kantor polisi ketemu petugas sing lagi piket. Nanging polisi kuwi yen ora ana wong duwe gawe sing nanggap wayang. Ki Sumardi matur yen arep ditanggap wong ing salah sijining desa ngarepe gedung kosong. Sepisan maneh Pak polisi ngeyakinake yen ora ana wong wayangan bengi kuwi. Kanggo mbuktekake yen wis tekan ngomah, Ki Sumardi banjur nggawe surat pernyataan sing ditandatangani polisi. Mengko yen ana urusan bisa nuduhake bukti yen dhewe ora mblenjani rembug. Ki Sumardi ngrasakake judeg penggali. Arep ditanggap kok ora jelas sing nanggap, gek wektune terus ngremet. Ki Sumardi ngajak rombongane leren dhisik. Kabeh terus leren ing warung tenda kono. Montor mandeg lan dipakir ing pinggir dalan. Ing warung iku terus padha pesen teh poci anget. Nyamikane jadah bakar lawuh tempe, bakule wong tuwa sepuh ngajak ngobrol. Saking pundi niki wau? Kok ketinggalan sajak saya? Pitakoning bakul kuwi. Walah, Mbah. Kula niki ajeng mayang ning mboten sida. Lah sing nanggap mboten wonten. Lho. Lah sing nanggap sinten? Sing nanggap niku tiyang sing gadah gedung kosong sing magrong-magrong teng mriku nika. Oh, lah ya cedhak kono wae. Kandhane bakul karo nuding arah panggonan sing diduduhake. Ning mriki dalu niki mboten wonten tiyang wayangan. Lah sing ngundang sampean sinten asmane? Sing nanggap kula niku priyayi putri lan piyantun kakung sing putri namine Bulanjar. Gendong batik. Leres napa mboten? Leres. Kok jenengan priksa? Niku sanes tiyang, Pak. Mbok Lanjar niku ratune demit riku sing mapan ning sakmburine gedung kosong niku mulane omah magrong-magrongku ditinggalake mergo wingit. Bejo jenengan, Pak, mboten sida ndalang. Umpama sida ndalang sampean lak nggih mboten saged wangsul teng alaming demit jenengan. Krungu kandhane kuwi kabeh merinding. Wulu githokku padha ngadeg kabeh. Ora nyono yen sing nemoni Ki Dalang Sumardi kuwi bangsane lelembut. Sidone wengi kuwi cabar ora sida tanggapan. Ki Sumardi muji syukur mring pangeran dene akeh sing nresnani dheweke. Sedenging ratune lelembut kuwi melu arep nanggap wayang. Lelakon kuwi wis rampung. Ana sing gawe gumun. Duit panjer 100.000 sing ditampa iki duit asli. Dinggo blonjo lan tuku apa wae uga payu. Duit kuwi ora malih dadi godhong kaya cerita-cerita alaming lelembut kae. Sing luwih nggumunake, sakwise lelakon iku tanggapaning Pak Sumardi tambah laris. Mataun-taun entuk tanggapan terus, jenenge tambah kondang. Dekne mung leren yen ngepasi malem dina jemah kliwon. Sakteruse dalang kuwi pancen dalang kondang nganti puputing yuswa. Semene cerita saka aku sing diceritani simbah buyutku. Salam Jimatres, salam satu misteri. Au.